Nggone marmukulan kali wis dikirim apa, Rum? Lah kene bose kok malah takon aku ah. Dari bos. Ya Wis, kudune sing ngirim kaya kowe ngono lho. Ming memastikan to. Tak gawe kopi sih ya. Kalau gawe kopi. Piye? Arek ado belandar aku, Bos. Lah blandare sapa didol wi? Lah yo belandar omahku keto ya. Lah kok apa priwe blandar omah kok ditetel didol lah. Lah wong wis kadung jero kok, Bos. Omah yo arek sempal ambruk kok kono kok. Omak-omak barang engko mah kelong kok ah. Alah, reket ono lap, Bos. Ora ono lap. Alah iki wae ono tisu kok. Alah. Kok kecing-kecing, Bos? Kuwi tai kucing mau kae mencet nang kono yo tak geban nang kene kok malah mukir. Alah. Ya arek ulap gua apa iki? Wah, kuwi lho.